gimana kalian Pak Yadi. Nah, materi bab bentuk gending ing karawitan. Jadi gending karawitan niku kudu wonten bentuke. Nah, makanya contohnya wonten lagu utawi gending ABC. Nah, ini tentang bentuk gending lancaran. Bentuk gending lancaran niku gamelan ketuk, gamelan kempul, gamelan gong lan suwan, lenabuh boten terus-terusan. Terus pripun carane Pak Yadi? Tak aturi ningali skemane gending bentuk lancaran nggih. Skema gending bentuk lancar sak baris mawon nggih. Sak baris niku wonten 8 tutukan tawi 8 notasi. Terus le nulis niku dipisah 0-4 spasi 0-4. Nah niku iso diiseni notasi upamane 0-6 0-6 lan sak piturutipun ngaten niku wis kemah. Terus nah gamelan nggih pembentuk ding niku antawisipun gong, suwukan, kenong, kempul, dan ketuk. Ne, bentuk lancaran dereng ngangge kempiyang. Dados namung kenong, gong, kempul. Niki. Kenonge ditabuh ing etungan genep. Nah, N, N itu kenong nggih. N iku kenong. Etungan genep. 0, 4, 6 walu. Terus suwukan ditabuh ing etungan walu 0-4-6-8. Nah niki suwukan sing boleh ngene. Nah nek lagune utawi lagu sing dilebokke teng bentuk lancaran niku namung sak baris utawi namung 8 notasi boten nganggo suwukan, iki langsung gong-gong kabeh. Nek biasane lagu niku minimal rong baris. Nah iki rong baris. Niki gong. Nah minimal ngoten iki. Dadi skema tali komposisi gending bentuk lancaran niku ngeten iki ya. Onten rong baris minimal nek lagu. Nek nek namung skemanipun namung sak baris. Nek nek onten lagune minimal niku 2 baris. Nek sak baris mboten nganggo suwukan langsung gong terus. Nek nek 2 baris gong pasti di tiap baris terakhir. Mergo lancaran utawa lagu sing ning bentuk gending lancaranku ana sing rong baris, ana sing telung baris, ana sing patang baris. Contone lagu ABC, lagu ABC. Gending lagu ABC. Terus gending niku biasanipun wonten bukane atau awalan. Lenyeran teng mriki umpaminipun BK. BK niku buka. Buka awalan. Nah, gonge wonten mriki. Wonten niku. Buka terus lagi gendinge nggih. Penulisanipun kudu ditulis bentuke gending umpaminipun lancaran disingkat lanc. Terus jenenge gending utawi jenenge lagu upamane A B C. Terus koma S L. S L iku gamelan sing ditabuh nggih, slendro kan gamelan iku wonten rong laras nggih,
Slendro lan pelok. Nek SL ateges slendro nggih. Wonten pelok wonten slendro. Nek niki ditulis SL berarti jenenge bentuk gending lancaran, judule lagu ABC, gamelan sing dienggo nabu slendro. Nah, wonten iku sekedhik bab pangertosan bentuk gending lancaran. Benjang kelas 3 semester kasus tunggal iki lagunipun contoh lagunipun lagu ABC. Benjang tugasipun nyanyi niki kagem pangertosan mawon. Kula kinten cekap semanten mawon, benjang dipun sambet malih nggih. Sampun assalamualaikum. Sandat sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.